Bismillahirrahmanirrahim. Wasumtu afdal, tapi wasumtu afdal misalnya. Wasumtu te meneng, meneng sanga barang sira penting, afdal iku barang sing utama, luwih utama. Qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asumtu arfaul ibadah. Asumtu te sumtu sami niku sak master kalian ismiyah. Utawi meneng iku arfaul ibadah, dhuwur-dhuwure ibadah. Kawan lewat no yang hati sobat telami imam telami anak jure rota roti wanu. Aisyuku tu tegas saya utai meneng meneng amat saya yang perkara layan fau kang ora manfaat apa mafik ini dalam agama buat tunjalan ora manfaat ni babdunya. Watar kurot dilan ninggal balesi alaman yang atas wong ikta dagangan ngoyo sopeman iku min arfa'i anwa'i ibadati sangking setengah sangking dur-dure warna-warnani ibadah. Jadi meneng songko barang sing ora manfaat ning agama atau ning dunya lan meneng songko balesi wong sing zalim iku minarfa'i anwa'i ibadah. Dadi nek meneng songko barang apik dari ulama syaitanun akhras setan sing bisu. Dadi nek ana wong kok meneng songko barang apik jenenge setan. Ana tidak maca tasbih meneng ae. Dadi meneng iku apik setan ya. Setan bisu ya. Tidak maca tasbih meneng ae, tidak ngomong ilmu meneng ae apa syaitanun akhras setan sing bisu. Mulane ketika ana hadis meneng maknane meneng sing layan fa'u fiddini wa dunya. Sedekah utawa sedekah utawa iso nglereni apa sedekah? Mateni maknane nglereni apa sedekah? Nek mateni jalah itu iku mateni apa sedekah? Mateni wa do barobi ing murid-muride pangeran. Mulane sedekah itu bisa menghentikan dukane pangeran. Wasumtu tay meneng afdaliku utama. Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asumtu utai meneng iku zainun dadi pepaes lil alimi kedhe wong alim. Ya wasitrun lan nutupi lil jahili marang wong sing bodho. Kedhe wong bodho nek meneng ora ketara bodhone. Wa hun wa nahu ing hati sapa abu syai'an mukhris. Wa dalika temong kono-mongkono iki iku nak meneng iku dadi pepaese wong alim dadi nutupi wong bodho iku lima krana are perkara fisum tikang dalam meneng menal waqori sanging tenang air rozanati tegese watak al munasibati kang nyocoki li hakil ilmi maring hakian lawani anal mar'a lan lan krana satemne awak-awakan iku jahluhu te bodhone al mar'u mas turun den tutupi. Syaratnya malam ya tak kalam selagi ini orang ngomong sopo almarhum. Dengar gak ngomong ya ketara budu ini nak ngomong ya tak kalu karuan. Wasaumu te menenggu junatun iku dadi tameng. Junat ya iku namanya tameng. Tameng periseng ya kenapa? Periseng iku ya tenegan sin joko minan nari sangin roko. Wasumtu te menenggu abdul dulu ya utama. Jadi intinya hadis ini aneh. Tiap nabi nyebut satu kebaikan itu mesti ditambahi wasumtu afdal. Qala dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam asumtu de meneng sayyidul akhlaqi dadi tuane induke pira-pira akhlak. Allahumma rabbana hati sapa adilami imam dilami an anasin ai suputu tegese de meneng amma sae perkara la sawaba kang ora ana ganjaran mujud sih ing dalem. Barang sing marai kira entuk ganjaran ya apik meneng iku sayyidul akhlaqi iku dadi tuane bendorone pira-pira akhlak al-hasanati kang apik. Muga li salamati sohibi krana slamete ikilah sing duwe meneng sohibi sumti minal hibati sanging ngrasani wanahya lan sepadane kita. Amal istighalu anapun utawi ketungkul. Ketungkul sibuk. Bima klan perkara fi kang yu tetep ing dalem sawabun te ganjaran minahwi zikrin sanging sepadane zikir. Wa qiraati Qur'an lan maca Qur'an wa ilmin lan ilmu ya fahu mongko di istighol istighol ngomong to sibuk abdul iku luwe utama minasum titimbang meneng tapi nek wong iku mulang utawa zikir utawa maca Qur'an ya apike ngomong aja meneng fahu afdalu napa minasum ti sakniki wal jihadu te jihad iku sana mudini dadi puncak agama e a'lahu tegese dhuwur-dhuwur iki. Api-api agama itu wong sing gelem jihad. Tapi jawe saya nawawi inta ayana melamun jadi berdoain apa jihad. Kau kadang jihad itu rafa berdoain. Kau wes yang temperamental sidik-sidik ngajak apa jihad. Jadi saya nawawi lucu kadang. Kadang wong seneng perang seneng tukaran itu kan gak niat jihad. Panjang perang ini temperan apa
mental wong mbek anake ya tabuk-tabukan mbek bojone tabuk-tabukan. Bareng Islam tersinggung, tambah kendel. Mergo wis watake tukang tukaran. Mulane jare Sayyid Nawawi, jihad iku api-apike agama. Iku nak tak ayana dadi fardhu ain. Maksude motifnya agama bukan kebencian. Padahal iku utawi masyhur ini cerita. Sayyidina Ali utawa perang mbek wong kafir, wong Quraisy. Perang demi pangeran. Bareng pas ape mata ini Sayyidina Ali raine didoni. Jusun. Terus dia langsung inkifaf anil kita. Terus gak wani perang. Ketika ditanya, kenapa kamu berhenti? Tadi saya perang, motif saya itu bela-bela ini agamanya apa. Saya aku tersinggung mergora itu di dunia. Nah tak terus, nah aku khawatir kendelku itu krono njogo harga diri. Wong jadi wong kok alim ya ganti ngono Sayyidina. Jadi bareng di dunia ini malah mandek. Khawatirnya dia motivasi emosinya itu karena apa? Hadun, hadun nafsu. Yang lomba Sayyidina Ali, mana ada rasa tiru, itu tidak mungkin. Fatihah itu, mesti lo ngerti, lo rasa tiru sementing Fatihah itu. Nah, tiru ya kangenan, ya. Tiru kangenan. Ada yang niat niru tapi raro. Namun di sunnah Rasul tapi raro karep. Dengarkan ya, sunnah Rasul apapun hibati kanjeng Nabi, itu wong sing ngendikan. Itu orang yang ngawas, kena salah. Wong sing ngendikan, ini nganggo kalimat. Kalimat itu resiko, itu mahsuroh dibatasi. Mulane ora ono wong kok ora nutu ulama iku keliru. Kayak ngene mau. Nabi kan sering dawuh meneng ku afdol, meneng iku afdol. Lah saiki misale meneng sangko hak, meneng sangko maca Quran, meneng sangko zikir iki, kan yo elek. Makanya enggak bisa dawuh Nabi ra ditafsiri iku ora iso, paham ya? Mergo nek ra ditafsiri berarti angger meneng mesti apik, berarti mulang elek ngomong wiridan elek iku kacau. Jihad iku apik, jihad sing piye? Jihad sing tadi berdoain ketika Islam terdesak, ketika Islam disakiti, ketika Islam diinjak-injak. Tapi nak warawai jihad ke kegiatan apa? Negara baik-baik saja ke kegiatan jihad itu jenenge wong nganggur, orang no popo kok gawe jihad. Nanti wong melane ditafsiri intayana. Melane dawuh Ibnu Hajar al-Asqalani. Kias itu kebutuhan, orang kok krono kita kepen ngotak-ngatik hadis itu biaya, tanpa kias itu orang iso. Ini tak juga ada hadis misalnya, ini jelas terkenal hadis, ini arah kurungu buangetan. Latu safiril mar'atu fauqa salasati ayyamin illa bidhi mahramin. Mungkin sudah sering kurungu tak hadis ini. Kejogeman wong wedok iku lunga dalam tempo 3 hari kecuali bareng mahram. Mahram itu apa? Dulur kandung, bapak, ponakan, ya, balik, adik. Pokoknya mahram itu pinten pitu nih, paham ya? Ummahatukum wa khurimas alikum apa? Ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa banatul akhi wa umanan. Pokoknya pitu. Jadi ulama-ulama saya ini, mahram itu gak ada bujuh, gak bujuh gak mahram. Bujuh kan buatan mahram. Cara ini mahram itu wong sing haram buatan nikah. Saya kira orang wedok kaji, ya, bujone itu sah tu. Ape tak elak? Ape? Padahal hadis itu, udah ambek mahram. Terus saya kira misalnya orang cawe wedok, lungo neng daerah preman mau sedino, rumah orangnya. Lungo neng daerah preman, ambek lungo neng daerah wong soleh wolong dino. Kau ikhlas nanti. Soleh sing wolong dino. Nak ngono telung dino catatan apa umumnya? Umume, jadi orang kok pengen ni. Kowe di bojo, ayu, utawa di anak ayu, lu ngono ning Bali. Dhewean. Ora anak wedok ngono ning Bali dhewean, mok sedina Gus Hadi sing dilarang kan telung dina. Lha iku gendeng ta gendeng? Eh jawab. Dadi wong ngaji ilmu hadis aja menawi sunah Rasul ora karepe nek nurut sunah Rasul teke mok telung. Dari lu ngono Bali kan gak sampai telung dina, Pak pesawat misal. Kita anak ayu numpak pesawat tu ngembali telung dino tu, boten. Terus kita muni halal merkura sampai takeku salah satu ayam telung. Dan anakku nih Bali mau orang dino, mengkuto mau telung dino. Apa modo 15 dino lah sebelum tidak apa-apa. Nah, mulanya jadi orang mungkin kita orang butuh lah asal ulama lah. Ya. Tentu yang punya hak kias itu ulama. Karena apalah nih hadis akeu teke waras. Terus kelakuannya ya waras. Nara ulama itu nekak-nekok hadis. Pacaran jari kita arafur itu sarap, itu sarap, itu perlu dobat no, paham ya? Atau orang ekstrim, ratau ngaji, pah-poh
Mesti ora tau ngaji tapi pah. Dunia wis rusak kabeh salamat iki. Rusak ora rusak kiamat itu tetap terjadi kok geger mereka. Mesti ora dunia ora rusak terus gak kiamat tuh. Wong kiamat itu kebutuhan. Bumi ku yo kesel. Srengenge ku yo. Mulane tiap hari srengenge ku pamit tuh. Budi Gusti, terus itu gas. Karpe ku semua menuh. Tiap hari ku matur. Orang kok pepe rutin terus gak matur. Budi Gusti, terus itu gas. Yo, cek. Tiap hari. Sekali konvensi ono semeneng bae. Ya rumah ana ya. Dadi kabeh tek hadis iku ditahmilno. Misale meneng wae, yo meneng sangka apa? Misale ana wong dijak wiridan kok meneng. Misale ana kalimat thayyibah subhanallah adada khalqi kowe meneng. Iku yo elek setan akhras. Wong ana wong muji pangeran kok ora ngambil andil malam. Iku yo elek jenis setan sing apa? Bisu. Lah hadis meneng yo meneng sangka barang sing ora pen. Enggak wa wong wedok iku ora oleh lunga telung dina kecuali mek mahram maknane telung dina iku zaman iku ukuran potensi bahaya adalah 3 hari. Jarak 3 hari itu potensi seorang perempuan pergi di luar kendali keluar ya, tapi mahalus syahid adalah potensi bahaya. Napa potensi bahaya? Jadi misalnya ana cawe wedok mondok seminggu ning dere wong saleh ambek ning dere wong dolim sedina. Yo kita fatwa haram sing sedina senajan to sedina tapi ning daerah wong napa zalim. Perkara semangat sangka hadis iku melindungi perempuan bukan jumlah harinya napa bukan jumlah hari. Jadi kudu nunggu kudu ngaji. Mulane anggere ana hadis iku diterangno ulama. Ora diterangno ulama yo kacau. Dan itu semua hadis. Misalnya kanjeng Nabi ngendikan api-api jihad iku salat, terus kowe waya blonjo salat. Waya kerja sholat, itu kacau tapi itu ada aturannya mulanya api-api jihad yo inta ayana lamun jadi fardu nah ini nara mendesak ya rasa jihad jihad itu nasa lu sulit kami udina lilladina yukotaluna bi annahum zulimu jadi syarat jihad yukotalun kita diperangi bi annahum zulimu kita di zalimi bukan kita yang kreatif zalim dulu gue kegiatan paham ya jadi syarat jihad itu yukotalun di perangi. Kenapa kau beli jihad di annahum zulimu? Karena di zulimi. Manon ayat qatilul ladzina yuqatilunakum wala ta'tadu. Perangi mereka yang merangi kamu. Ora kok perangi mereka sing tengok-tengok garap ae yo ora ono ae ngono. Mane ngaji, cuman geger. Wis ora paham lah pokoknya ngaji. Tapi nek ngaji kok muni ora paham kan ora pantes. Ya jelas ya, jadi itu kenapa Senawawi tiap penuh hadis kalau ditafsiri. Maksudnya itu kabeh butuh analisis. Tapi tentu yang punya otoritas itu ulama. Saya ulang lagi, yang punya otoritas itu ulama. Karena ulama ngendikan misalnya Syekh Ibnu Hajar, La tusafiril mar'ah faqa salah sati ayam illa bidi mahrumin wal mahrum laisa biqaidin wa innal mu'amal murad al-amnu. Yang penting itu aman, tidak harus dengan mahrum. Maksudnya dengan suami malah lebih baik. Aw ma'aniswatin sikotin atau bersama perempuan banyak yang bisa dipercaya. Jadi misalnya kayak bujumu lunga ning daerah tertentu, rombongan bus wedok kabeh. Lah iku ya saleh. Muga ya mau relatif aman napa? Relatif napa? Aman. Lan nek kados riyen ibu kula haji ge piyambakan. Taun iki insyaallah istri kula haji ge di anu dawuh Imam Malik. Saiki haji wong wedok bareng-bareng wis ora mergo gak mungkin gak bareng kafilah, gak mungkin gak bareng apa? Kafilah. Mulai dari Imam Malik nang Muwatta wa ara annal amra wasiun. Saya melihat urusan itu jembar. Misalnya wong wedok lunga haji ma'a niswatin kasiroh sikotin bareng wong wedok apa yang bisa dipercaya. Semenjak itu ya biasa. Dulu Sayyidah Aisyah Dubaah binti Zubair ya dikirim Nabi nang Mina. Ya ora bareng Kanjeng Nabi. Mergo ma'a niswatin kasiro. Jadi kabeh ku ana elmune. Ngene do longgar ulama ku relatif longgar. Enggak semono muni sunah Rasul do longgar bu orang. Maksudnya ngaji ngaji pun. Gitu. Nek napa ngaji. Ben kulino analisis anut ulama. Mergo dawuh hadis iku mujmal, ya dawuh hadis iku napa? Mujmal. Mujmal iku kalimat. Kalimat itu ya tetap ono umum, itu butuh ditaksis. Atas ni kau semua dua nabi tadi kan ditaksis, menang menang opo, menang songko barang sing layan faufid dunia wat wati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa madada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi.
cium dadah.